Cici hari ini belum bisa pulang. Kak. Hah? Saya tanggal 8. Tanggal 8 gak ono dokter man. Tanggal 8 gak ono dokter, jadi gak bisa pulang. Mboten. Ora. Enggak. Orang dokter Iman jadi gak iso balik. Arek tapi mentrete suwi pitu. Ora. Ayo jalan-jalan ke mama yuk, coba yuk. Ayo jalan-jalan yuk. Ya, belum. Arek ngamuk. Arek mau mam tek sak sendok. Tak jangakne kelor bening. Jangan kelor bening. Mam tek sak sendok, tapi ngisi ping 7. Banyu tok. Ya nduk, alhamdulillah sebelum mam sak muta ya nduk. Cici emosi Cici. Lancar sama mama. Awas tangan kenaan. Cici ngamuk. Ora, enggak. Minta maaf. Enggak dibuka ini. Buka ini, Nak. Nah, ini. Iya, mam permen. Cici tebas permen. Cici mam permen, heeh. Pendeknya permen, Nak, ya. Ya. Permen. Iya, Nak. Cici orang bisa mulai, Man. Karena sik mencret. Mambengi ngisi itu mambengi, Man. Sampai isu iki ngisi itu terus jombeni laktobi, obat laktobi. Ayo, gak usah nangis, Nak. Oh, mama dua iki, sik to. Mama iki. Ini apa ya? Oh, kena sewek, Nak. Ayo, disewek yuk. Ayo. Gendong sewek. Anak tapi. Dengar ya. Gak? Apa lah? Ya. Dengar ya. Ayo, dengar ya. Ini nak tadi, ini nak. Ucaya. Jalan-jalan ke rumah mama, coba. Iya. Jalan-jalan ke rumah mama. Jalan-jalan aja man ke rumah mama. Jadi kita man jalan-jalan kita jalan-jalan kita, ayo, coba yuk. Taman. Jalan-jalan taman, Cici, ya. Taman. No. Arek iki kamu ae lho, Man. Ketek, pulang, kono ning kamar, kasih to. Hah? Kasih to. Ayo. Ora, Nak. Ketek, heeh. Duduk.
Jejer awal iki lho man. Ayo nak. Ayo nak. Ayo nak. Nih, ayo. Mboten enten lho, Pak. Mboten enten. Cagake. Cagake mboten enten. Ayo pulang ayo, kamar ayo. Gak gelem aja men. Nangis saya. Nah, ini mama gak ngerti udah cantik. Neng Dina, Neng Dina. Betul nak betul, ha, betul. Betul. Bingung jeje iki lho, Man. Mbok ayo bingung iki. Hah? Ane ngorok enggak rai. Ayo kamar ae. Gak iso man iki kene. Bocil iki. Ngalem nang ndi, Rono? Iya, ning jopo. Aja rewel to, Nduk. Arek ndek pikir rewel iki lho, Man. Bingung aku nge sampean. Lah ngene lho, ya penak. Diceklono terus, Kong. Kesel nemen. Lho, nang ndi, Kong? Iki rono menggok rene. Rene. Rono? Iki rono. Iya ora. Lah iya. Kan. Oh. Bayi dah. Iya. Boleh tapi san. Anu nih. Ini kene aja. Mau tak kok. Nang ndi, Kong? Kok telas? Bingung wong iki men. Gamen. Papa sayang dulu, sayang dulu. Papa sayang dulu, sayang dulu. Entar. Enggak. Wis. Loh, kurang dhuwur balik tenan iki lho. Sik ngono ae. Masalah rek iki. Tutno rek iki ae tutno. Terus. Melayu, melayu kok, melayu kok. Ayo ning dia. Ayo. Caca. Melaku wis arek iki men. Cantik. Aja banter-banter melaku. Kurang dhuwur kok. Kurang dhuwur aja ngeyel, kurang dhuwur. Nginget ku ngeneaya iki. Lah, No. Aja ning kamar mandi. No. Dicik nak dicik. Ih, nek hantu. Nang ndi arek iki? Kak kuat kok ngotak aku. Ngotak jejer tak kuat. Mbak iki, delok nang mbak iki. Ayo. Apa gantian? Kakunge diuwer mluwayu. Teko dundunan mluwayu areke. Tak uber mbek aku. Ngono kuwi. Pak, ayo. Kesel nak, duduk nak. Kesel nak. Areke turu mon areke men. Areke turu areke. Aduh kesel areke. Kene, Pak. Lah tangine ayo meneh. Widodhe tas balik, Mbak. Cocok. Heeh. Baik kan, ora paling komar ini. Alhamdulillah. Garek mencrete saiki, Mbak. Sik kembung si anak wetenge. Teh jan. Bu. Ah. Wah, Bu. Dabar areke menter areke.